Wis delok videomu bareng Mbak On wis. Neng gayan dek minggu kek. Morning delok ada video. Golek mambune. Golek apa HP? Hmm. Anyar no HP-mu. Lah. Kok nggih delok YouTube nggo. Dino minggu lur nyang gawean maneh. Hari Minggu tanggal 21 November lur. Kerja bakti di lingkungan kami RT 2 RW 2 Desa Sempu, Kecamatan Ngebet. Tim catering gak ya? Iya, Audi. Halo guys, aku lagi anu apa wi? Mikat manuk guys, neng Tegal Segentong guys. Alah terus tak delok, Pak Kliwon wis kemajuan dadi YouTuber bocah. Lah. HP ini anyar ngobengi ngendelok YouTube videonya awak edw HP. Ayo guys, bro nih guys. Urung kelar nih. Wes kelar. Wes. Yo kangen karo wong-wong nggone dhewe. Iki yo lho. Di sopir Pak RW baik bisa. Wis delok videomu bareng Mbak On wis. Neng gayan dek minggu kek. Morning delok ada video. Aku nggih golek mambune. Heh? Mas apa yang delok? Go, ngono golek mambune. Golek apa HP? Hmm. Anyar no HP-mu. Lah. Kok nggih delok YouTube nggo. YouTuber. Heeh. Yang delok YouTube. Ganteng nang no. Apa no? Letra artis e Pak Gablok lho iki ning ndi-ndi wis ning Facebook ning YouTube wis eneng Pak Bandi iki. Apa no iki? Nek Mbah Won iki arang eneng iki. Dek minggu nih kok Mbah? Dek minggu ge mboten HP, HP ini wong-wong niku wisan. HP iku lho mboten enten. Sing niki kan sik gawe nek malih niki. Ora gawe. Dino minggu lur nyang gawean maneh. Hari Minggu tanggal 21 November lur. Kerja bakti di lingkungan kami RT 2 RW 2 Desa Sempu, Kecamatan Ngebel, Kabupaten Ponorogo. Pak Ed, omong to foto-foto video olehmu apa ngono. Halo bocai. Pak Edi. Pak Edi melu dadi artis kok. Tim catering tak syuting ya, tim catering ya. Dengi tak syuting neng drama ya, sak jam. Tim catering. Tim catering gak ya? Thank you.
wae babak. Ya bari yo aku dimu ayo. Gaya video ini ku nek ra dihapus nek bar yo beki anu no. Anu memori ne HP bek no. Gaya video karo bos duren. Bos duren. Nyambut gawe kon syuting ae dek minggu gawe. Plongno ya kuwi ya. Wes guys. Enggak ya nek dolanan lukam laku. Enggayan buat dolan. Lah duit Pak Wan enggayan video mulakno ya, mulai saiki HP-mu enggayan video, we hobimu manuk apa hobimu apa? Enggayo video. Oh, tak kira HP-mu. Terus HP yang ngene. Halo guys, aku lagi anu apa wi? Mikat manuk guys ning Tegal Segentong guys. Lah terus tak delok, Pak Kliwon wis kemajuan dadi YouTuber bocah e. Ora YouTuber bocah e. Wis kemajuan, guys, HP-ne dikaryakne, guys. Ya, ki opo Pak Won ini, guys? Timbang menang. Timbang menang. Eh, itu kan. Kinten nyuting ngarep. Ben ki delok-delok anu. Iya. Lunga. Nek kangen kampung halamane wong. Dan kangen kampung halamane delok ning video ne YouTube e Kang Mul AE. Dan ning video baturi sapa ku jae? Pak Kliwon. Baturi Mbah Kliwon. Itu ku bineh Pak Won. Tuku bineh apa ya? Apa wi? Anu ne, wini Pak Gablok ya di biang uang ya. Wine Pak Gablok di biang uang. Sidi pangan wis ora eneng nggo ketoke. Sidi pangan. Siti pangan sore ini nggih kok Pak Di. Apa sih arti pangan? Siti pangan kae. Anu jalan santai wong. Goncengan Pak Sekretaris lho. Bendahara piye gentongnya ada duit piye ra apa gowong kok. Lah iya yang warung neng kok. Lah ning catering ya karek adae iki. Isine sreneng. Iki srene apa? Catering e. Karek adae catering e.
HP ini anyar ngubungi ngendelok YouTube video ini awak edw HP. Pindah lokasi, guys. Pindah lokasi, guys. Jadi dua lokasi, guys. Wes mendino ngartis terus Pak Dagar ya. Ngartis terus nang alas yo ngartis. Nah. Piye no? Entah yo kewajiban. Kewajiban modele. Ngartis terus. Dan nginggil empuk lho mbah, mah lempung lho jan. Iki tangi mbok. Ya pelaruan meduk dhuwur. Nang dhuwur kono ndelok tegale Mbah Met wong ya. Yo anu no. Ndang Melayu no. Misio lo Pak Ed parane rono lo. Misio. Lek kawane bingung ne lo wi. Kawane bingung ne. Longsor. Longsoran. Mas angin kaya di mas angin. Sopo? Sore lho. Oh, mahlor to. Wong tuwek segane masuk angin. Iya. Ayo guys, bro nih guys. Urung kelar nih. Wes kelar. Wes. Wes. Nek Pak Suprine lek resmi ngene. Matur suwun wis anu gawe video kangen karo wong-wong nggone dhewe. Yo, tak surungi. Yo. Tenang ae. Iki yo, yo di sopir Pak RW bae bisa. Aku diizinin yang Pak Edi jerene we rasah nyambut gawe nyutang nyuting wae. Kapan-kapan tak syuting. CRP. Bentar, Pak.